Suasana pagi ini guys di rumahku guys. Malaikat isu udan, malaikat membengi udan. Saiki lagi terang panas guys. Kok kecil-kecil. Kimbe. Emak-emak iki lagi ngerumpi, mbok ngomongnya apa karo. Ditutupi guys, izin guys kayak budeku izin. Iki tanah iki budeku wisan iki guys. Kowe cilik-cilik. Yo, aku duwe gombalan lho ron tak PP iki. Aku ora bombah kesuke. Mana tak tok nih sik. Nyapa? Iki lapis. Apa wih? Nyanyiane barang apik. Cina toh? Konser kuwi. Oh. Jawa. Iya. Apa kuwi? Pakai muni rata-rata nang. Pakai mono kayak gini. Oh, cara gitu. Jadi aku lek saran nang ngomong ki meneng pakai muni. Meneng ae. Oh, cuma pakai kembali arek iki kabeh akeh. Wong yo jopo polis. Iya. Iki api iki bentar. Ya, aja nih sepeda. Aja nih sepeda. Ngoroboh. Ngarepe TV ya menu-menu. Jangan ke sana. Dah minum dulu. Brekele minum dulu. Tutupin. Oh, ditutupin. Ayo. Pingsut. Tari. Ajaknya sepeda lah tapi. Ajaknya sepeda lah tapi. Pintu gebang ya. Pintu gebang. Gerbang gaib. Pintu gebang. Tiba kan sing Pak Purnomo maran ini Jember iki ning alas nganu bek lah jubung. Wong tuwek kuwi, heeh. Empu pokoke ning alas kuwi.